warga aku Ngamarta. Mongkong biyen Ngamarta niku bumi sing subur apa wae sing ditandur mesti dadi. Neng saniki malah dadi bumi sing cengkar. Grasa umpamane tetanaman ijo royo-royo ning wancine panen mesti dipangan nomo orang. Nah, mergo nggih niku wau. Para kawula kelebihan boten migatosaken dhateng buminipun Ngamarta. Mula ora mokal nek mbok Sri kumarane rejeki lajeng loncat. Para kawula ora gatekke lemahe piye kakang? Kepiye? Ya, nggih, ngaten nggih, Den. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah. Nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping gesang. Nanging kala mangsane ingkang nenggoni lan ingkang nandur malah lali purwa dosina. Kalepian goni duwe rasa syukur lan panuwun marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lali marang bumine ingkang wis paring sumber panguripan. Paring rasa nikmatmu pangat. Mula ora jeneng mokal. Lamun koncatan Bedhari Sri. Nah. Mula to mula. Yen bibar panen niku ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi. Kuwi uga wujud rasa panuwun. Lan ujupe rasa syukur. Nah, mula babakan iki aja nganti dilirwake. Aja nganti bumi iki panas perbawane. Lah, niku sinuwun niku. Mula mang titeni mawon yen para kawula Ngamarta niku ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti. Ninggalke adat lan budaya. Pun to. Mang titeni mawon, ora suwe maneh jagat Ngamarta badhe kukut niki mengke sinuwun. Sigra-sigra yen pramana kanca. Sigra ngrageta nawang sesangka nawang sesangka. Goyang lenggaing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri kumulung mangrempak. Duh lali aku. Mula to mula Kakang Semar. Aduh. Banjur prayogane kepiye Kakang? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning Buga enggal kundur ing Ngamarta. Iya Kakang. Mongso borong iku partikele Kakang Semar. Wah, Semar. Piye supaya ini Mbok Sri enggal bali. Pun sinuwun. Sawetawis jangan dikos doyo kulaturi lenggah rumien wonten pangeran mriko. Mangkis doyo kula ingkang badhe ngriganaken lan budidaya mrih kunduring Bedhari Sri. Nanging sedaya mawon kulaturi suminggah rumiyin. Margi sajake niki karang kadempel badhe wonten daya. Yen jangan dikon niki sambil enggak wonten mriki mangke ndak malah gelo penggali daya niki mangke. Iya Kakang, aku tak nunut lungguhan ana mburi ya Kakang. Ah, nggih. Monggo sambil suminggah rumiyin selak daya teko. Thank you.
Bareng sinuwun ngamarton Dwarawati Dama Sanggra. Petruk karo Bagong kok pating jedul. Kok mau kok dora metu. Ora do melu sowan. Sing siji ning kene iki dong. Dong apa? Lah nggih to, Pak. Nek kula kang gareng Bagong niki wong melu sowan dadi siji teng mriki. Mangke ndak malah meng niku lho ganggu. Iki mangke ndak mengacaukan situasi. Wong ya akeh sing rawuh piyai luhur. Mboten saya nek kula do melu nguping, mula kula trima teng jopo. Apik kuwi, apik. Lah iki gareng nendi? Kong, gareng mana nendi, Kong? Wah, mudar maling. Ora ono kuwi to. Turu mangke ketoke turu wong e. Wes ben rasanggu garang ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi to. Eh yo engko digugah kok gampang. Dobong wae omahe selesai. Oh ya wis nek ngono wis. Mbah, neng anu Pak, anu. Niki wau kula teng Jawi weruh. Durna kalih patih Sengkuni. Kados ajeng rawuh mriki. Lah rak tenan to. Ana daya tenan to, tenang Pak, tenang. Sing tenang to. Durna karo Sengkuni iki nek di pawan mesti mung arek gawe kisruh. Mengko nek macem-macem tak atasane. Padiake. Ayo to, ning mburine Bapak Durna to incenge mengko diase ngene majune. Jagat kinari amu
ombak lumembak ombak ing samudra. Sak tulito mel mel ngerti-ngerti kok sudah nggo krawan piai loro mangkirin begawan Durna Sahrekyana Patih Sengkuni sasampunipun lenggah kanthi sekeca sarawuh jengan dikoklo ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Samaran nanti dok Neng dumbol alas dati wono, wono dati alas alas dati wono, wono dati kuto, sewu kuto wis taliwati nyahahahahah njebebek, hawala, hawala. Oh iya kakang Semar, iya wis bawa jene kakang Badrana selamat praptaku wono kini. Iya kakang Semar praptaku ora ono alangan sewiji apa nggih syukur yen ngaten dipun prayogaken lenggahipun. Ah. Ah. Nadyan ora penak ning ya kudu tak penak-penake. Merga iki ya pendhitaning ratu, pujangganing kraton. Aku kulino lungguh kresi sing ana babute. Empuk mendut-mendut. Wah, Jan. Barang tekan kene. Oh, lah kok meng mroh. Dilungguh kene kon lincah. Monggo ki bolong sesisih lho kene. Semar, Semar. Kowe dadi punakawane Pandhawa ning seprana sepene kok mung ngajeng wae to. Nyatane ya omahmu ya isih gedhek payo. Payonmu ya isih saka blarak. Kaya iki to. Ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki jan lemah. Mula di ngapura ya. Di ngapura ya semare sepatuku kudu tanggo ndak masuk angin aku mengko. Truk. Teka-teka kok wis nyelekit ya, Truk ya. Tak mbuki omahe bapak wae ya. Ojo. Gumun aku iki. Ngendi papa nek ketekan mongso loro mesti rusak wae kawan. Rusak wae. Jan emosi aku terus. Sabar sih, sik sabar. Watak iki sing ngono kuwi sabar wae, Bang. Ha iya, sabar piye? Ha iso nyelkit suarane. Nganti iso nyelkit menak, gajil tenan iso kene iki. Penemban kahanan kula nggih ngaten niki ning kula nggih mboten nate ngresula. Sing penting bagas warap. Waras, waras. Ngopo ta iki, Mir? Karo ngemut permen. Lah arep bagas waras kepiye? Ah, lah arep sehat kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ora pokro, reget. Plataranmu yen jembrong kaya ngene iki. Ngalalah ngelangel ngono wae kowe iki kok ya betah dadi punakawane Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ora kuat bayar iki omong karo aku. Nggih pun sak kersane sampean. Lah niki ajeng wonten wigati napa to? Ngene ya. Aku ya selawra betah ning suwen ning kene iki. Bakune pratakono kene karang kadempel mung mundi dawe anak Prabu Daritana kreh ning saiki negara Ngastina lagi ketaman pageblug Mayangkara. Nek larang sandang larang pangan kuwi ora. Ora mungkin. Ora iso kuwi pisan ngono kuwi. Negara Ngastina negara sing sugih blegedu. Nyatane wae glon-glon-glon. Panggonanku sarwa emas. Nanging mbuh, jalane apa kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lelara, akeh raja pati. Bapak sane sok lara, sore temu kaing pati.
mongko pirang-pirang bukti dhewe wis ditindakake klebu nimbali para pinter para wiku winasis supaya ngusadani rengkaning praja para dene ora mendhening malah saya repto lah bingung aku bajur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa negara ngasira bakal wal saka penandang waton ora ketak mung sedelok kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah. Tekaku ana kene kuwi kedawan supaya mboyong Semar nek jane aku ora percaya karo keluwihane Semar ki apa. Nek gandeng aku mung sadema didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Entuk sangu mangkat, oke. Wis ngono kuwi pokoke. Mula ayo saiki kowe gelem tak boyong ning Ngastina. Ah, oh, Semar arep tak arep jaluk beban apa wae tak turuti. Ayo, gelem ya Semar, gelem ya. Ayo. Iya Kakang Semar. Aku pinangka dadi saksi tomong yen Kakang Durna kedawuhan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong. Wis to, arep ngarani beban apa aja sumelang. Mesti bakal dituruti mergo anak-anakmu mengko ya bakal dimulyakke. Semare koden prayetno semuli resiko balik oh gilar-gilar semedi tengah ing latar oh kula jane boten kawraten yen ajeng diboyong. Neng ngampun saniki, margi niki kula tesih wonten ayahan. Benjangin pun sampun ayahan kula, sampun rampung. Kula purun diboyong. Lah terus rampungnya kapan? Ayahanmu kuwi kok sajake le penting? Ah, nggih. Udakara setengah tahun munggah setahun malih. Setengah tahun gedene setahun. Wah, atalah. Gampange kowe mung arep nampik Semar. Kowe memang arep diboyong dimulai aku ya ora gelem kowe iki. Kok kowe iki ngrumangsani? Kowe wis kowe iki mung punakawan Pandhawa wae. Neng tekan sprene ya kowe tetep melarat. Kowe mung ajek dadi batur gedhe bal 17. Lah, mung arep dimulaiake wae kok ora gelem. Gleleng aku kowe Semar. Sabar Kakang Durna, sabar, sabar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kondo yen aku iki ora percaya karo Semar. Jane aku sutik teko ing panggonanmu kene iki. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem, apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar, eh? Kersane sampean iku pripun? Galo sawangen, delon kae. Aku rene nganti wadya bolos lan papan. Nanti sikap kegamane ngayudha. Mula, oh nek kowe ora gelem diboyong kowe wangkal wangkot. Karang kademel bakal dadekke karang abang, bakal tak obong kula iblis nate bangsat. Saya mulu nih, banyak duit wadah kacang ke diatur, orang waton jeplak. Wah, bagongnya mau sih temen nih, gong, sabar lo gong, sabar opo, sabar kian orang waton sih, kulon progoin duit waton so, opo, emosi terang aku nih, kali iki emosi aku gitu. Lo, iki bagong iki, arah ngopo kowe, Orang sama lo malu perkara iki, malu bae ngopo. Hah? Rombongan sih padha ake. Sampeyan suwe-suwe gawe kemropok. Lah, gawe kemropok kepiye? Sampeyan dawane napa nang sira? Wis kondang. Wis kondange aku disungga-sungga dadi pujanganing kraton. Dadi pendhita ning ratu. Lah gene pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata, jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ngelmu batinnya ditoto solah bawah nih. Neng kok cangkemu ya lek.
Oh, latara malah nyangkep-nyangkep ki. Ya wis ben, ngopo? Nyatane elek tenan to. Ngomong ra diatur. Perkara kowe ngelele bapak ngene iki bapak wong melarat, aku ra popo. Nyatane yo melaraten. Nanging bareng kowe muni aduh. Bareng kowe ngemengke bapak. Kowe muni bapakmu batur ketimbal 27. Loro atiku. Sakit. Kowe padha wis kar wis ngemeng-ngemengke anu ngemengke bapak. Wes nginyak-nyak bapak, bakong ora trimo. Perkara bapak melarat wis ben. Nanti gong, sik, duit. Ayo, baleni. Perkara bapak melarat wis ben. Wong mangan yo ora jaruk kowe. Tur bapak urip ngene kowe sik kelas wis nrimo apa anane. Tetep bersyukur. Nih. Mergo piye wae hasil sing halal saka jeripayahe bapak. Padiake. Ning bareng kowe. Bareng kowe. Kowe gleleng umuk mergo sugih, bandamu pirang-pirang ning kowe hasilmu muni lep duwite rakyat to. Ngaku wae. Nyorok sing kendel wae kaya Mbak Oriza kuwi. Biasane nek mbiyen munggah melu nyiter ki mau nang ndi yo. Lho yo bantu-bantu gampang po nyiter kene to, Dik. Pak Dewarsono ki lagi nang Patean. Heeh. Oh ya, yang apa? Nanon rasaku ngantuk Nenon kledang-kledang
Ayo Mbak Oriza, ojo ketanggungan. Nino, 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 Nana. Ya. Terus suguh Mbak Oriza. Janjiku ngarep mau aku kepengin jajal sing cilik menik-menik. Sapa truk? Mbak Rahma. Ya arep ngaturke apa? Aku ora ngarani no apa? Ya. Slendro ya kena, pelok ya kena. Sing nganggo bawa nek iso. Perlune aku iso krungu swara tunggalmu. Mergo aku seneng karo sing swara tipis-tipis ngono kuwi. Alah. Ya nak ngaturke apa nak? Ngatur ke wau pamundutan wonten gubuk asmoro nggih. Oh iya, heeh. Nek gubuk asmoro ki, heeh piye? Nek gubuk asmoro ki wangune jumeneng kok nak ora apa-apa nak. Arep apa nontone wis sawetara wis do kondur ning iki di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Dadi sesuk nek sampean jumeneng kuwi, heeh. Iso tak presani dhewe. Lho, dedeg piadeku kaya ngene iki. Jumeneng ora apa-apa nak. Heeh. Ayo. Dalem sepoti ora wis ngaduk kok sepoti. Alon-alon apa-apa. Aku ya kepengin nyawang piye? Kepengin nyawang dedeg piadeg iki kaya ngapa? Besok nak kira. Niki ngapunten nggih, Pak. Pripun? Nembe watu. Ora apa-apa. Kok sindal-sindal iki anggere muni anu kok alasane mesti kaya jimut mau ngapunten Pak nembe watu. Iki ya iya, Truk. Abutuh tambok-tambok ora. Nek watuk ki mesti ya kaitane karo gerok.
gerok ke akeh riake jaluk disedot ora riake. Wuh aneh-aneh wae. Tambahane idu bacin. Nganggo bawa lho no. Nggih. Kaya ngapa? Le bawa nganggo penghayatan apa ora? Penghayatan Kang Nyoto. Mingkar mingkur, nyingkar nyingkur, ora mingkar mingkur. Nganggo penghayatan, ora ngadeg gejejer ngono kuwi. Loh, isih enom kok gon bathuk rambutnya wis putih ya. Kae iki kelunturan pupur ya wajan. Ayo nak, kaya ngapa nak? Menghadap kamera, aja menghadap aku. Kae kamerane nenggone Mas sing kaos e Abang Mas Aan kae. Ayo angkat suara. Nyingkar. Ah, cerake wae mike. Nyingkur. Ah, sing cerak ngono kuwi ra apa-apa. Kuwi nocek langsung templeke nang gon tutuk kaya ngono kuwi. Aja semelang dasare iki sound control-e apa iki? Dereng terbiasa nyekel Pak kula niku. Mik. Ayo mulak iki sesuk dikulo nak nyekel. Sing kendel wae nyekel iki. Yo. Cekel malah. Ayo. Wiwi. Nomor WA-ne. Ha sapa ngerti sesuk aku dong kekurangan jeneng nek iso njaluk tulung karo Mbak Rahma kok to. Heeh. Dadi sidanku ben komplit ana sing lemu ana sing kuru. Heeh. Jan apik, apik tenan yo truk yo. Heeh. Haa ya truk yo, jan atur yo pek. Heeh. Ayo. Aku iki gumone piye? Angger ana sinden nom iki mesti kanca budi to geger kabeh. Beda nek sing maju cimut wah wis. Ayo ayo. Lalakone. Wah ana lakone. Kang ka there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.